Ya Allah bi husnil khotimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khotimah. Yen sembah nireng ulun kapurba risang marbengarat Yang kanan ingkang silih kasih oh uga kang sawegu Masir terahan yuang kanan mamuja ing wang Wilahing awik nam astu purnama sidhem. Om awik nam astu silat mring jewang jagat karana sirantandha. Kawisisaning bisana. Sana sinawung langening wilopa estu maksih lestantun lampahing bodha. Jinantur tutur katula-tula tulat mring Raden Waradya. Winursita ngupama prameng niskara karantadya tumiying jaman purwa. Mangga tekap wasananing gupita tan wurungging perlambang matumpa-tumpa marama panggung panggeng panggunggung sang murwing kota sekebyar dumadining wayang purwa purwakaning kandha linarik runtuting basa dongeng kuna ngemusu rasa yen linarasaya karaos mulat sari ruang rasa mani ruhing diri rasa rumangsa angrumangsani lir jalma ngila kaca. Jarweh wus rinakup cahing carita becik wus gumelar jroning pakeliran ya iku sejatine amriksani pagelaran ringgit purwa Surya Candra Ndaru Myang Kartika wis pinurba kodrate kawasa sari ratrang idri bawana purwa teking duksina gilir gumanti teman dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetunggulan tangka tumangkar kaya sinarambun kaya jawah pating grembyah dadi padhang ing kutu-kutu alang atoga buron wana myang burontaya dadya brana tanpa wicalan padhang trawangan sinaring Sang Hyang Retnawi ingkang arsa merbawani jagat mungguing jagat wetan Duk mungup-mungup munggu ing kalingan wukir abang perngangah lamun kaeksi ayah andilat-dilato bumi. Saya dangu sumurup Sang Hyang Pangareka. Katon sebelah kanan kinireng abang es mujenar kabar bawas naring Sang Hyang Basanta. Tanentu katun ijo ruya-ruya mangku gunung ingkang biru moyo-moyo. Puja ing gunung kinemelan gedanu kasiliring Prabancana. Lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutha mega. Tanata wis dangu seleng kawlodase. Dene luar sang upaya buga karep tegal sawahe. Anglur sila tanana bedhote sinambi sesendonan, sesindenan mikul karo lungune. Anggiring raja kayane sawane ana pirembakan samara wangi. Sang Hyang Pangareka saya dangu saya inggil. Sinar jagat wis katon melok dunung ing kiblat papat lor kidul wetan kulon. Sinari jagat kang samya rebut yuda. Rebut teja, rebut kekuwung marang datan wonten ingkang amadane kekuwunging praja ing Astina, ya ing Gajahaya, ya Liman Benawi, ya ing Kuru Jegala. Nuninggi garis 100 tarantuk kalih sewu jangkep tinega krana negari Ngastina. Dumadi saking puluh-puluh pebanjaran sinasapan kaya benawi tinampi ombak samudra binanglangun kang tanpa pagut. Pegating paningal kapantuk uruting cakrawala. Wane-wane cakra wisik sawane kineping jurang corong kinepung guwa sirung. Kinarya susuing peksi lawet lan sarang burung. Wonten ugi pasisir anter sasana jembar kebeganing pasir gumelaring garis pinggir. Royo-royo karang kitri roe-roe-roning klopo bumi subur pasiten mawur satengah tandur tinandul kaweryan dadi. Gunung-gunung bebanjang ngrangsang langit lenggak-lenggok lampahing twin mijil saking sendang bening tirtane. Iline pinara para playune tinampi waduk binendung-bendung kinarya angeleni sawah. Myang pategalaning Narakesma. Mokal pangoleng tetani bebasan datan ana bumi sacengkah ingkang sela. Sedya tinanduran kang murakabi ingon-ingon raja kaya itik iwen sansaya ngrembaka lamun myang aglaring mangunan. Lamun wanci sarap surya samya mulih marang kandhange dhewe-dhewe. Datanana carane kandhang anggo kinanjing palang. Lebet tebih saking tindak sansaya sinansaya wuda winada ananing mung sinamatan daya dinayan. Siwiji-wiji mapan sejatining jejibahan kang pinuji teman mawujud manunggaling cipta rasa karsa ambabar karya. Kenging binasake nalika semono garing Astina lagi mancik marang jaman kencana. Panjang punjung pasir pawukir Lojinawi gemari pakar Toto Raharjo. Dasar negara kang gedhe obore padhang jagate dhuwur kukuse tur adoh kuncarane turta kasusuring manca praja. Lah sinten to wau ingkang asta pusarane adil bangsa negari Ngastina. Wenangira den ucapna dosa ramening Sang Nata dosa arane 10. Nama wis mestani jejuluk Sang Nata Prabu Destarata ya Sang Nata Prabu Dastarastra. Nalendra pepakuning bumi ingkang anggung nganjejekaken kautaman. Risa juga lenggah madaning dampar kencana. Sang Nata Prabu Dastarastra mengkeraken minggahipun ingkang gawa nengge Risang Dewi Gendari. Binayang bayang sang jaring para hapsara hapsari kawis ketingal pepak handir sagung kang samya semiwa yayah roping samudra ing dedaratan datan kantun Piswanipun anung-anung tetungguling praja negari Ngastina. Miwah sangjaning para kadang kang sampun ketinggal ngabyantara marang ngersanipun Sang Nata Prabu Dastarastra. Ananggen menika ta patih negari Ngastina. Satring plasa jenar nggih Sang Rekyana Patih Harya Sengkuni, ya Harya Suman, ya Raden Trigantalpati. Sang Rekana Patih Harya Sengkuni manggaraken pilenggahipun Brahmana Ketal Kandha anenggih Sang Mahatma Resi Wara Bisma. Datan kantun ugi pisamanipun pandhita ing Sukalima anenggih Sang Tapa Begawan Durna, ya Sang Resi Kumbayana. Ingkang sowan wonten ing pingging piyambak anenggih putra ing Ngastina Atmaja Pambayun anenggih Sang Raden Kurupati, ya Raden Jaka Pitana. Gendera hambludak runtek umbul-umbul keketerangan danu yayahe mondo ing mangsa labuh payung megar mendhe jamur barat ing mangsa rendheng tumbahe ngrangap kaya jati ngarane mangsa katiga. Parandene ketinggal tidhem jinem madyaning pasewakan negari Ngastina. Nadyan kudungan panono basamirana datan mampah kapiyarsa mung separaning pradonga mewah pangli ing waranggana. Sigra murwane pangandikan dadu kembang wijimandika Sang Nata Prabu Dastarastra ingkang dereng kababaring lisan. Sesongko kumanyar manganggo rumeng guru mangken tanpa sirih. Emas-emas murub ing langit. Sritinon neng pasewakan busana maneka warna sebab weteng udyana myang panjrah sarwa rukma ranggeng manik narawata obro prabanya kang sumirat prabanya kang sumirat kenyaring teja lelewaran lir kilat sisiring radit ong ong wimbo kekondo mre mingin katyup ing maruta mendo separan mangambar kungas ngebeke madyaning pasewakan tandya lang lang katining kang awan sapa sapa nikeng astina samantara tekeng tegal kurunarya ya Kresna Kresna lakunira myangkan wacanaka dulur padha kapangya Tegalwi lore melu karya sang bupati sang bupati. Newang sukmana mangat dirinuwe wong bawana langgeng sinunggi datan awrat muga ngayomana marang praja Ngastina lan saisine. Gendari rada sawetara kowe gandheng kelawan pun kakang ana ing madyaning datulaya praja negara Ngastina iki nggonku nganakake pasewakan agung. Para sesepuh sing tak aturi rawuh mrene iki sapa wae sing rawuh? Inggih nun sewu Kakang Adipati. Menika wonten rawuhipun inggih menika pun wa penemban Bisma ngetal kondok. Bela dalah. Wah, apa Sengkuni ya ning kene? Inggih. Estunipun wonten. Ya. Suman, ayo ndadekake kaget penggalih ira sira ingsun piji ana ngarsaning panjenengan ingsun. Sengkuni kawula nen sinuwun. Inggih. Kepareng paduka miji dumateng pisuwanipun ingkang abdi ing kepatihan dinten sakmenika. Ing jawi sanget kuwatosing manah pindoroning salumbu pinanjring alun-alun kumite racaruk maras. Nanging sareng wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan sinuwun kawula nuk inggih. Ya. Slamet kamu Suman. Inggih wilujeng. Kadiparan nggonku percaya kelawan kowe, kowe minangka dadi badal wakil ingsun. Marana tata rakit ing kaprajan negara Ngastina Maradiage atuna kelawan panjenengan ingsun. Samendhang aja ana nganti ngkaremben Suman. Inggih. Menawi paduka dangu bab tata rakit ing kaprajan saedotan badhe nguciwani. Para kawula sedaya samya sayek seka kapti akarya luhuring nusa bangsa tuwin negari ing Ngastina. Mendhahipun para prajurit ingkang boten kendhat anggenipun sami gegladen olah kridhaning aperang. Sawanci-wanci praja paduka temping marang muka tatentu boten badhe anggepuk kunsa paduka. Gusti kula ingkang sinuwun Kakang Adipati Dastarastra. Kawula nuk-nun inggih. Ya. Gawe bombong penggalih ingsun dene kang dadi aturira kaya mangkono. Inggih. Mboten langkung kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun. Ya. Kowe ngaturake bekti kelawan panjenengan ingsun wis dak tampa rat pangestu ingsun tampanana Suman Trigantalpati. Inggih. Kula pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Kula nuwun sewu. Wa penemban Bisma ing Ngetal Kandha. Sarwa paduka ingkang putra ngaturaken asung pasegan panakrami duwin pambagya raharja. Mugi tansah kunjuk sartanipun anggen paduka rawuh wonten ing negari Ngastina tansah mawantu ing widodo niskala mboten wonten rubeda menapa. Wa penemban Ong Mas Trama sidam sekaring bawana. Ya ya nggih. Kaki Prabu Destarasta. Sira ngaturake bekti. Kaki Prabu ngaturake asung pasegan panakrama ngersaning pun ing Ngetal Kandha. Wis ndak tampa karya bombong raos sing penggalih. Ora lewat punwa uga ngaturake salam taklime punwa ing Ngetal Kandha mugi tansah kunjuk ana ngersaning Kaki Prabu Destarata. Nggih Kaki Prabu. Nggih. Wa penemban sampun kula tampi akarya bombong raos sing penggalih. Mboten langkung kaskecan ingkang langkung mrayogi lenggah ngandika wonten ing mriki. Ya ya. Kaya wis ora kurang prayoga. Praptaning pun wis ngetal kandha negara Ngastina dina iki. I. Ndak sawang mau kok ana sowane Kumbayana. Padha raharja. Ndak rungokke Kumbayana uga sowan. Padha raharja sak praptamu Kumbayana. Wah. Astaka swala, sela bertapa, sumorante, sumorante. Awalah, awalah. Kula nuwun inggih Kang Adipati, paduka misanget pisuwan kula. Ya. Dene kula wau kala wau sampun ngrangkul kelawan Segandika. Ya. Inggih, wilujeng pisuwan kula, mboten langkung kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Ya. Tak tampa kanthi lega legawaning penggalih, prayoga nunggun mulungguh. Nun inggih. Sampun penting terang prayogi. Aku ngrayah, aku ngraita nadyan ta aku ora weruh. Ning talingane Prabu Destarasta kuwi titis iso ngrungokke sartane astaku bisa ngraita sapa sing sowan lan sapa sing tak elus sirahe. Kurupati, sakpisuwanmu padha kanthi raharja ngger atmajaning sun. Kula nuwun amin pasang keliman tabi. Dinebena ing iladuni dumawa ing tawang tuwang. Rama Prabu patukane bali dumateng kawula iki wilujeng pisuwan kula. Boten langkung kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya ya. Kowe ngaturake bekti kelawan bapakmu ora lewet ngestuli wong tuwa wae tampanono. Niki kula punika jimat. Paripih ndayanana ing kasantosan. Kurupati wonten imbalan. Padha tatanen barisaning para wadyabala ingkang padha anggantung siba. Aja ana nganti ingkang padha saur manuk. Jenenge senedyan Brahma sarta ambabarake wigatining pasewakon negara Ngastina dina sakmengko iki. Kurupati, bairuk nunduk niki. Kula ingkang dados dawuh paduka badhe kula jangke nggo jimat sartanipun kula mboten badhe swala, Rama Prabu. Ya. Kaki Prabu Destarasta sawisipun wa prapta ning negara Ngastina lumantar Nawala sing ndak tampa 3 dina kapungkur ya kuwi lantaran Sata Kurawa sing ndak tampa isining Nawala. Kaki Prabu Destarasta amboyongi kelawan pisuwanipun wong ngetal kandha. Ngger kula putu Prabu, janjane ana wigati apa sartane bakal ana pirembakan apa teka kulup kaki Prabu Destarastra amboyongi sowanipun wong ngetal kandha. Ngger kulup kaki Prabu Destarastra. Anjrah Kang Puspita Arum asilireng samirana amrek sekar gadung ngas kandanyo ing mawe raras retaning driya oh Bila ta'ala jagat dewa bathara wemban sewu-sewu kaluputanipun ingkang putra pun Destarastra dinten sakmenika kula nyuwun agunging samudra pangaksami. Awit krana kathahing kewajiban negari Ngastina ing ngantos kula subih, ngantos kula kalimput bilih kula atur nawala dumateng ngarsa jengandika. Wa penemban Bisma ing ngetal kandha. Ya mara diagi atur kelawan pun wa ngetal kandha, nggih kulup Kaki Prabu. Inggih estunipun kula menika namung badhe matur awit kula sampun matah Atmaja pambayun ing Ngastina pun Kurupati. Oh iya. Ya pancen kepara nyata merga pun wa ngetal kandha. Sakliyane pun wa arep ananjihke apa kang dadi wigatine dening Kaki Prabu mboyongi pisuwanipun wa ngetal kandha pun wa uga arep nanjihke. Merga kabar wis sing wis sumebar warata sing wis ndak tampa. Kulup Kaki Prabu Destarastra ngangkat Kurupati minangka dadi Prabu Anom Kadipaten Guru Ngastina. Apa pancen kuwi bener, Ngger? Sewu-sewu kaluputanipun ingkang putra. Wa penemban inggih pancen kepara saestu mekaten. Sartanipun kula menika atur nawala dumateng ngersa jengandika. Wa penemban Bisma ngetal kandha menika kula namung badhe nyuwun supados anekseni anggen anak kula pun Kurupati jumeneng minangka adipati wonten negari Ngastina menika. Bela dalah Kaki Prabu, ih wonten balan. Mengko dhisik to. Kok kula Kaki Prabu rataren kelawan pun wing ngetal kandha merga duk nalika semono negara Ngastina iki ndarbek ing para Pandhawa sebab duk nalika semono Prabu Pandu sadurunge tilar donya, sadurunge seda masrahake negara Ngastina iki kelawan Pandhawa. Inggih. Nanging kula nuwun sewu. Yayi Prabu duk nalika semanten matur kalian kula titip negari Ngastina. Kakang Adipati benjang menawi sampun lengser keprabon kula sartanipun kula menika sampun seda. Kula menika sampun boten mengku negari Ngastina. Negari Ngastina menika kula pasrahaken dumateng paduka Kakang Adipati Dastarastra. Nanging kula suwun benjang menawi anak kula para Pandhawa sampun dungkap dewasa, kula suwun supados negari Ngastina menika kakundhuraken dipun wangsulaken dumateng anak-anak kula pun para Pandhawa. Ning kok teka malah kulup Kaki Prabu jumenengake Kurupati minangka adipati ning negara Ngastina. Inggih. Awit kula menika nampi kabar. Kabar apa, nggih? Para Pandhawa sampun kobong wonten ing bale Sigala-gala duk nalika semanten. Lho, mengko dhisik. Kabar kuwi saka sapa? Inggih saking Patih Ngastina pun Harya Suman. Weladalah Suman wonten timbalan penemban. Apa bener Pandhawa wis kobong ana ing bale Sigala-gala? Inggih. Kepareng kula badhe matur. Ya. Duk nalika semanten Pandhawa mapan nalika mapan wonten ing bale Sigala-gala wonten ing kitha Pramanakati. Pandhawa menika enem cacahipun Pandhawa gangsal kalian Dewi Kunti mapan wonten ing bale Sigala-gala. Ya. Dumadakan kok mboten mangertos sangkan paraning dumadi wonten geni wonten hakni ingkang ngobong bale Sigala-gala menika. Kok kowe iso mesthekake nek Pandhawa tekaning pati? Inggih awit kula menika nelsih wonten ing bale Sigala-gala. Kula manggi wujudipun rongkongan cacahipun 6. Mila saking menika kula saged amestani bilih Pandhawa menika sampun sirna marga layu, sampun gugur wonten ing bale Sigala-gala kobaring hakni duk nalika semanten menika penemban. Kowe iki wong ora ngerti apa-apa. Senengane kok waton ngomong sak gelemmu dhewe. Inggih awet kula piyambak ingkang nyumurupi, kula ingkang manggihi wujudipun rongkongan menungsa. Cacahipun 6. Apa ya wis genah kuwi rongkonganing putu-putuku Pandhawa? Inggih mbok bilih mawon ngaten. Wong cacahipun menika 6, setunggal Dewi Kunti. Wong ugi wonten rongkongan ingkang ageng. Menika kula saged mestani menika rongkonganipun Bratasena lajeng 3 rongkongan menika wonten rongkonganipun Permadi kalian Pinten lan Tangsen. Menika Kaki Prabu wonten timbalan diglecah dhisik kanthi Permati aja waton gebyah uyah nampa crita. Yen to durung mangerteni sartane urung iso nampa, urung midhanget kabar sing saknyatane. Inggih, kersanipun sak menika badhe kados pundi? Mek miturut pemanggihipun wing ngetal kandha, Pandhawa digoleki merga aku duk nalika semono uga krungu sabdane Prabu Pandhu sawarga. Pandhawa uga wenang ngehaki utawa Pandhawa uga duweni wewenang mapan ning negara Ngastina, ora ketang mung sak sigar semangka. Mula prayogane papan dununge Pandhawa digoleki, Pandhawa mapane ana ngendi? Ditimbali ana negara Ngastina supaya nampa wujuding negara Ngastina, peranganing negara Ngastina ora ketang sesigar semangka ngger kulup Kaki Prabu Destarastra. Sidhem jroning pasewakan awadya gong tanpa sapa. Kapraban dening Sang Nalendra Tama mangu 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 nenging ruwu sing duka cipta perbuti mandana raras ing Segebyar katari goleng kono ta wau. Tidhemadaning kawontenane Gareng Astina. Awit samya midhangetaken ingkang dados sabdanipun Brahmana ngetal kandha. Kocap ing mangke ingkang geger njawi sak njawining pasewakan negari Ngastina. Dak ngarsa tangkeping mriku pasiban bono amuk apa to kang dadi darunane. Ora ana marcana putri Gajeng medhun saka penawing Jawi amung sawanipun Satria gagah pituran nggih Risang Raden Bratasena atmajanipun sawarga Prabu Pandhu Dewanata ngagelah ngregancang madaning pasewakan negari Ngastina karya kagiat kang samya mula. Mendhak alun tata trapsilanira ngejamaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe bronto. Yen ngandika magawe pronto Dari wonten paling dawuh Kakang Adipati. Kusik urung rampung nggonku nampa sabda tama saka wabis mengetal kandha. Lah kok dadi para kawula geger bareng tak midhangetake ana kaya barang sing tiba makjlok nganti gawe horeg kedhaton Ngastina. Ning bareng barang kuwi mau nyedhaki karo aku kok kababar gondo arum. Ijane apa? Mongko tangane ndemok tanganku. Yen tak rasake kok iki kaya satriya gagah pideksa. Iki apa Gendari? Inggih menika pun putra paduka piyambak. Anakku sapa? Dursasana apa piye? Sanes. Dursasana ki awake gedhe ning ora kenceng kaya otote sing ndemok tanganku mau. Dursasana arep awake gagah gedhe ning glombyur mung gajih tok. Iki sapa Gendari? Inggih menika atmajanipun sawarga Prabu Pandu. Anake Pandu sapa? Rumangsaku anake Pandu sing duweni awak otote kenceng, gedhe dhuwur kuwi ming Bratasena. Ya nadyan to aku ora iso weruh, nadyan to aku ora iso ndelok. Ning aku iso ngraita. Apa iki Bratasena? Inggih kasinggihan mekaten Kakang Adipati. Sumanmo nendi? Sumanmo ndi? Sengkuni mau nendi? Wonten mriki. Ayo. Endi jaremu Pandhawa wis mati? Inggih. Iki Bratasena sing sowan mrene. Duh. Bratasena, Bratasena nadyan to. Jajal aku iso weruh karo kowe, Ngger. Wah. Aku kepengin tok gendhong. Cahidan kowe Sengkuni. Inggih. Lah wong nyatane ya aku nemu rongkongan 6 kok ya. Mosok ya udu rongkongane Pandhawa iki dadi Bratasena rene. Senengane iki mula ki aja sok gebyah-gebyah aja sok waton muni. Nggih. Senengane kok ora dipercaya wong. Kula aturipun mbagaken dumateng pun Bratasena Kakang Adipati. Ya, tunggu Kang Prayoga. Anak anungane ndita bocah mursid iso mikul dendem jero karo wong tuwa jemeng kandhek ing pangucap kababara dadi pakarti. Bratasena Wijasena sapisanmu ning negara Ngastina wah edan gawe kaget penggalih punwa. Padha raharja sak praptamu Bratasena. Wah. Wah, edan Edan. Suaramu nggoreke jagat. Seng sing nang kedaton negara Ngastina geter kabeh. Welah dalah. Yo, Destarastra bapakku mbageke arwaku. Slamet aku ana ing Praja Ngastina dina iki. Ora liwat aku ngaturake basaku katura. Yo. Kowe ngaturake bekti kelawan punwa ing Ngastina ora liwat pangestune wong tuwa tampanana. Yo, Destarastra bapakku. Tak gegem dadekake jimat. Prayogakno nggih. Kaya wis ora kurang prayoga. Bisma kakekku aku ngaturake sembah. Yo yo, Bratasena ndak tampa ora pangestunipun Hyang Tampanana nggih. Yo, ndak gegem dadekake jimat. Prayogakno nggonira lungguh. Kaya wis ora kurang kepenak. Bratasena slamet to kowe. Nggonmu sowan ana ing Praja Ngastina. Wah. Bratasena bocah sing paling tak tresnani, muridku siswaku sing paling tak sayangi. Durna bapakku slamet kaku. Aku ngaturake basaku katura. Kowe ngaturake bekti kelawan bapakmu ora lewat pangestune wong tuwa tampanane ya, Ngger. Bratasena, ya li, ya nang. Ya, tak gegem dadake jimat. Kurupati kakangku aku ngaturake basaku katura. Dimas Bratasena ya. Ngaturake bekti kelawan kakang tak tampa. Pangestunipun kakang Tampanana Yayi. Ya, tak gegem dadake jimat. Gendari buku aku ngaturake sembah. Bratasena tak tampa pangestuku Tampanana. Ya, tak gegem dadake jimat. Jar ora dibagekke dhewe. Ah, mula ki wong ki aja sok seneng duweni pakarti yang tidak baik. Akhire ngono kuwi karo Bratasena ora dibagekke. Ora dibagekke dhewe mergo ora ngerti karo kahanane sampean. Heeh. Ora dibagekke ora patheken. Penting mukti ning negara Ngastina wis ora masalah. Bratasena, Destarata bapakku piye? Wah, gawe kaget. Sowan mono negara Ngastina merga pun wong nampa awakmu ing negara Ngastina wis nampa kabar yen to Pandhawa wis tekaning pati. Duk nalika mapan ning bale Sigala-gala ning kitha Pramanakati. Sing ngomong sapa tak jejegane cangkeme. Pripun Dewate? Ndrodhok, Kang. Salahe sapa ngomong nek Pandhawa wis ora ana? Wah, aja sak waton mulane iki. Wah, aku dhewe ya ora mathuk karo sing sampean aturke iki. Ora mungkin Pandhawa najan to ming bocah lolo, najan to dianggep bocah loro saudan telu saurupan, apa ning ditresnani karo para Jawata. Wis manut wis, Kang. Manut penting kowe sehat wis ora masalah. Wah, nyatane aku isih urip. Mergo nalika kobaring bale Sigala-gala. Aku lan kadangku lan Kundi Babu tak gawa lunga, aku nyolot saka geni, saka agni sing murup kobar ning bale Sigala-gala. Wah. Ora ngira nek to anake Pandu lima cacahe isih urip. Ya, pancen kepara nyata. Bratasena, Destarata bapakku piye? Gawe kaget awakmu ing Ngastina sowanmu ki janjane ana apa? Sepisan aku ngaturake sembahku katura. Ya. Tak tampa ora pangestuku tampanana. Kang angka loro. Sowanku iki ora diutus dening sapa-sapa. Mergo sowanku iki nanjihake. Nanjihake babagan apa? Nanjihake babagan negara Ngastina kuwi ndarbeng sapa? Kula aturi paringa dawuh. Critakno negara Ngastina iki dipasrahake kelawan sapa lan sejatine sapa sing andarbeni? Bratasena, piye? Duk nalika semono bapakmu suwarga Yayi Prabu Pandudewanata pesen kelawan punwamu ing Ngastina. Kepiye? Kakang Adipati, kula titip para Pandhawa. Sekalian kula titip negari Ngastina, negari Ngastina kula masrahaken dumateng panjenengan. Panjenengan ingkang ngregem satanipun ingkang mengku negari Ngastina, nanging kula nyuwun. Kula nyuwun besok menawi anak-anak kula para Pandhawa sampun dungkap dewasa. Anak-anak kula para Pandhawa wenang ngregem negari Ngastina sartanipun wenang ngehaki sartanipun andarbeni kagungan negari Ngastina menika. Ngono pesene bapakmu. Saiki kepiye? Aduh, Nger. Sewu-sewu kaluputane womu Destarata njaluk ngapura mergo negara Ngastina wis ndak pasrahake marang kadangmu ya kuwi Si Kurupati sing wis ndak wisuda dadi pangeran pati ana ing negara Ngastina. Wah, Nalendra wolawali ora iso ngegem sing dadi ngendikane Pandu bapakku. Aduh, ya mergo aku krungu ature cangkeme Suman kuwi mau. Apa? Mboten napa-napa. Ora lara atine ya syukur saking saka awakmu dhewe kaya. Nggih, Kak. Pun mboten masalah. Kula disengit teng negara Ngastina mboten masalah. Kula ora dianggep ora patheken. Wis, men. Aku tadi sampean muring-muring. Ah muring-muring ya men. Sak gelemku kok sampean kuwi karepe arep ngopo. Mula sing gedhe pangapuramu ya, Nggir. Pandhawa wis ora duweni wenang ngregem sartane mapon ing negara Ngastina. Monggo dhisik. Aku kelingan sing dadi ngendikane Pandu bapakku. Nadan to amung saksi garing semangka para Pandhawa wenang mapon ing negara Ngastina. Ning mengko dhisik. Pandhawa bisa urip ayem nanging ora mapon ing negara Ngastina. Banjur mapane ana ngendi? Kusik. Saiki ndak wenehi liru. Lirune apa? Ya kuwi wujuding papan sing gedene tan prabeda kaya dene jembare negara Ngastina. Jembare uga jembar padha kaya negara Ngastina. Nanging ora padha jembare karo negara Ngastina. Kula malah mumet to sing ngendikane. Adipati Dasarata wis menengo. Tak paido malah kowe meneng. Nggih, nggih. Kowe mapanane ngendi? Ora liya kejaba ya kuwi amung wana marta utawa alas Ngendraprasta. Wah. Mapane kepiye? Njur aku kudu kepiye? Aku ora mapan ning negara Ngastina. Apa aku kon kudu mapan ning tengah alas? Musik. Wana marta kuwi babatana. Nek wis rampung mbok babati, iso tok nggo mukti kowe sak kadang Ger Bratasena. Cumanggah anggro sesumbar pawa lindu bumi gonjeng. Oh. Nek cetha kaya ngono sing dadi dawuhmu, ya aku nampa. Yen to Pandhawa wis ora kena sartane wis ora duweni wewenang mapan ning negara Ngastina, merga negara Ngastina wis dipasrahake Kakang Kurupati minangka dadi pangeran pati. Wah, Bratasena sakadang Pandhawa ikhlas ora mapan negara Ngastina ora dadi ngopo, aku ikhlas Dastarata bapakku. Yo, ning kowe saguh to mbabati alas Wonomarta? Ora saguh sebabe apa? Saisaku aku njaluk pamit budal dina iki. Mengko dhisik. Nggonmu budal kowe mbutuhke sak biyantu apa? Kowe mbutuhke wadyabala pira sing ngewangi karo nggonmu mbabat Wanamarta? Ora usah butuh wadyabala. Tak lakonane dhewe. Wah, ning aku njaluk karo Destarata bapakku. Nggonku mbabat alas sak budale aku saka negara Ngastina dina iki. Aku njaluk Destarata bapakku aja ndahar, aja sare, aja nendra. Tak jaluk manekung puja. Ana kersaning dat kamurwing dat muga-muga anggonku babat Wanamarta isa kasembatan. Saltane isa kalis ing sambikala. Wah, wis ngono wae sing dadi penjalukku. Ya ya. Penjalukmu ndak pinangkani. Punwama ora bakal nendra sartane ora bakal ndahar. Yen to urung rampung kewajibanmu mbabat Wanamarta, Ngger Werkudara. Wah. Wis aku njaluk pamit. Aku njaluk pamit mangkat budal dina iki. Ya ya, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Bisma kakekku aku njaluk pamit. Ya ya, Werkudara sing ati-ati. Sing prayitna Surtiti ngati-ati. Ya. Durna bapakku aku njaluk pamit. Werkudara. Ngati-ati, ngati-ati. Oh, merga Wanamarta kuwi alas sing gawat kliwat pingit kepati gong liwang-liwung satu mara satu mati jalma mara keplayu. Ya. Nek kowe ora ngati-ati tenan, mbok mengko malah fatal kedadeane. Fatal iki apa? Sampeyan ora mudeng kaya. Kowe iki basane pendhitang Sukalima. Gendari buku aku njaluk pamit. Sing prayitna ngati-ati Ngger Bratasena. Wah, wis aku njaluk pamit. Ning luwih dhisik ayo ndak kanthi kembul bujana madang perkara keri. Sing wigati rampung luwih dhisik kewajibanku. Nggonku babat Wanamarta Destarata bapakku. Sing ati-ati Ngger Werkudara. Edan Bratasena iki aku mbok junjung iki arep mbok kapake. Wah, Destarata bapakku. Aku kawit cilik ora ana sing momong. Mergo pancen aku bocah lolo, aku ora iso dimong dening bapakku Pandu. Ora ana liya sing ngemong amung kowe Destarata bapakku. Mula aku uga ngaturake panuwun kelawan kowe. Lan sawangen jagatku iki doyong apa jejeg. Yen to jagatku iki doyong, ateges aku bakal gugur nggonku babat Wanamarta. Nanging yen to mbok sawang jagatku iki katon jejeg, wah, berarti bakal kasembatan aku entuk wujuding Wanamarta. Welah dalah, Ngger Bratasena, nadyan to bapakmu, nadyan to awakmu ing Ngastina ora iso weruh sartane ora iso nyumurupi kahanan. Nanging aku ngraita ndak sawang jagatmu katon jejeg, Ngger. Wah, njaluk pamit Destarata bapakku. Gendari Wonten dawuh Kakang Adipati. Ngono kuwi lho. Duwe anak ki sing kaya ngono kuwi. Pandu kae anak-anak 5 ning iso merantasi gawe. Lah kowe anak-anak 100 kok goblok kabeh. Wah edan. Kurupati wonten timbalan. Dadi bocah ki sing ngono kuwi. Dadi satru ki sing kaya Bratasena kuwi mau. Iki. Suman ya ngono. Olehmu ngemong anakku Kurawa ki aja mung sak geleme dhewe. Aja pating selangkrah ora karu-karuan. Aja mbok ajari tumindak sing werna-werna. Modar ora kowe. Dipaido karo Sumanipati Destarastra. Nggih, nggih, nggih ngestaken dawuh Kakang Adipati. Anak-anak 100 kok ora ana siji wae sing migunani. Medan. Dursasana kaya ngono. Awake gedhe, angger perang ming joget-joget bengok-bengok, wah. Bareng tekan titi wansine ming glethak semaput. Inggih. Durmagati kaya ngono. Lah nggih. Durmagati niku awake gedhe ning nek takon nek omongan nendi lek? Ora sida berwibawa. Suarane cilik. Nggih, nggih. Mula kowe kudu setiti ngati-ati. Janji ki sak budale Bratasena kowe ngawe Kurawa ning nganti kawanguran dening Prabu Destarastra aja takon dosa. Tak cethel kelungguhanmu minangka patih. Inggih, ngestaken dawuh. Heeh, kuwi. Pilih ora nganggo seban jaba apa pilih sampean ora sida dadi patih? Mbon-mbon mboten sah. Mboten sah ngangge paseban jaba mawon, mboten masalah. Mboten ngangge mboten ngangge seban jaba ning mengke langsung budalan. Padha wae kowe menungso ora tatane. Inggih, inggih. Kula namung gegojekan. Gendari wonten timbalan. Gandeng kowe wis purna kewajiban kaprajan negara Ngastina dina iki. Mratugake kantenan pun Kakang, gandhengen pun Kakang ana ing manjing Kembul Bujana. Bareng para sata Kurawa. Inggih ngestaken dawuh. Kurwati wonten timbalan. Budal kang padha seba jroning Sunedya kondra ngedaton manjing ana ing Kembul Pambujanan. Ngestaken dawuh. Wa penemban Bisma ing Talkondo piye nggere kula put kaki Prabu. Monggo kula kanthi manjing wonten ing mriku Kembul Bujana kelawan ingkang putra. Yo yo. Ayo ndak derekake. Wis purna gatining penanggilan. Arsa sangkata kundur kedaton jeluk saking dampar kundur kabeh gambaran gading. Kadharaken sang jaring para manjedi manggung. Ketanggung Joko paloro-loro ingkang samya ngampil ruparan kepabun. Kawis tinggal saking mantur tindaknya sang Sri Nata candrane kadya gagak lumbungan.